Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi al-tahirina ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu, keluarga besar Masjid Al-Amin, segenap pengurus takmir masjid ingkang kula hormati, yang mulia Bapak Kepala Desa Ambrenggan beserta jajarannya, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus cabang, MBC, ranting, anak ranting, yang mulia panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Makmun saking Pondok Pesantren Ploso Mojo Kediri, sahabat kawula Abah Haji Abu Muslih, sedaya kemawon grup sholawat, kanca-kanca banser ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir di tempat ini. Tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah, beto hasanah fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring teladan dhateng kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selopuro Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan peresmian Masjid Al-Amin. Para hadirin, para bapak, para ibu, suatu hari Kanjeng Nabi nampi tamu malaikat Jibril. Suatu hari malaikat Jibril niku sowan dhateng Kanjeng Nabi. Lajeng malaikat Jibril dawuh, "Ya Muhammad, Isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh wa amal ma syi'ta fa innaka majziyum bih." Malaikat Jibril sowan dateng Kanjeng Nabi, lajeng Kanjeng Nabi diberi 3 wasiat oleh malaikat Jibril. Wasiate malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi itu pada intinya wasiate malaikat Jibril datang umat Kanjeng Nabi. Wasiat yang pertama, he wong branggahan, uripo sak sirmu, tapi ilingo awakmu bakale mati. Pesene malaikat Jibril teng panjenengan, uripo sak sirmu. Sholat karepmu, gak sholat yo karepmu, jamaah karepmu, rajamaah yo, teko nang pengajian yo karepmu, gak teko pengajian yo karepmu. Aku engko mulih kok gawani berkat yo ora kok gawani berkat kok kebangetan. Jadi redaksi niki kaya-kaya awake dhewe niku karo malaikat Jibril dikongkon urip sak sire. Tapi sing mboten penak niku redaksi setelahnya. Tapi ilingo awakmu bakal mati. Kongkon urip sak sire,
Tapi iling oleh awakmu ki bakal mati. Mati itu menghentikan cita-cita, ambisi, keinginan kula karo panjenengan. Urip ning donya niku kaya urip nang kontrakan. Engko lek wis kontrakan entek gelem gak gelem ya kudu ngalih. Urip nang donya ki kaya nang rumah dinas. Krana awake dhewe ning donya ki jek dinas, dadi khalifah. Golek wis enek SK surat kematian, gelem gak gelem ya kudu pindah. Kudu ngalih. Kula sering kali matur Ba'dul hukama niku dawuh ning perkara telu sing ora bakal iso dihindari. Enek perkara telu sing jenengan gak bakal iso menghindar saka perkara telu niku. Satu, kematian. Mati niku kok hindari ya panggah teko. Wabeh manusa niku bakal ngenyangi mati. Sugih mati, melarat yo mati, pejabat mati, rakyat yo mati, kiai mati, santri yo mati, wong terhormat yo mati, wong terjahat yo mati, presiden yo mati, pengamen yo mati. Kabeh wong gak iso menghindar mati. Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden itu 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden, sapa sing gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto lara niku ditunggoni karo 30 dokter terbaik di dunia. Ning njaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok ndane sing eruh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati, pemeneh kami tuwa. Mati. Lho nggih. Wong paling sehat sak Indonesia mati kok sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY ini di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Lho nggih, niku arep turu ngomong di kesehatan, tangi turu ngomong di kesehatan, sampai turu lho ngimpi nyuntik. Mati. Sapa gak mati? Wong paling rusa sak Indonesia mati kok. Rusa. Mbah Marijan mati pemeneh Mbah Tumijan. Mati. Lu sampai Gesang ki lho mati. Pengarang lagu Bengawan Solo niku namine Gesang, mati. Gesang ki lho mati. Gesang gila mati. Winginane tenggen kula enek wong duwe apotek gila ya. Duwe apotek gila mati padahal obatnya nyanding. Mati. Jadi yang perkara telu sing kula karo panjenengan gak iso menghindar niku jenenge siji, kematian. Wong Nabi Sulaiman niku nate nampa tamu. Tamune terus diaturi kon dahar. Nalikane pas dahar jumadane nek tamu neh mara. Akhire karo Nabi Sulaiman diaturi kon dahar pisan. Lah tamu sing kedua iki panggah mentelengi tamu sing pertama. Akhire tamu sing kedua niku wedi. Apa? Tamu sing pertama iki wedi. Kok nyawang aku? Akhire matur teng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sinten niku tamu jenengan kok mentelengi kula mawon. Nabi Sulaiman dawuh, ya kuwi malaikat maut. Ya kuwi sing tukang jabut nyawani manusa. Akhirnya tamu sing pertama niku grogi, wedi. Akhirnya matur dateng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kula kok wedi. Kula jenengan guwak teng negara Hindi. Negara sing paling adoh saka daleme Nabi Sulaiman niku jenenge negara Hindi. Lah piye carane aku guwak awakmu? Jenengan kan saged nguasani angin. Jenengan kengken mawon angin. Kula tak numpak angin ben diguwak ning negara Hindi. Akhirnya tenan angin iku diceluk karo Nabi Sulaiman. Angin iki gawon tamuku iki ning negara Hindi. Akhirnya numpak angin sret langsung melayu ditututi karo malaikat maut sret ngetut nimburine. Akhirnya basa teko negara Hindi nyawane dijabut kali malaikat maut.
Lah nyapa malaikat maut menteleng cara penake malaikat maut ki batin ora lho. Lha iki catetane dilungkas mati kok jek ning kene. Jek catetane ning negara Hindi, ki waduh kok jek teko kene iki piye iki ceritane. Akhirnya tenan tamune Nabi Sulaiman ikon guak ning negara Hindi karepe menghindar saka kematian, tibane malah mapak kematian. Yo. Sing ora kena dihindari ki siji mati. Diling-iling. Nomor loro perkara sing gak kena dihindari niki napa ning donya? Siji kematian. Yang kedua sampe niling-iling masalah. Urip ning donya ora iso Pak menghindar saka masalah. Mula sampe nek ning donya ndek masalah rasa kaget pancen donya panggenane. Lho, sampe niling-iling. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Donya ki panggenane masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem peh kemeng. Basa rabi ya Allah sing wedok kenyi. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani jaluk robina. Tasukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu. Tukane 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 7 sasi sing lanang kuru lah kok 10 sasi mati. Lho gitu yo ki panggenane masalah. Ora di anak bingung jelek di anak ayem. Saeneke dokter kandungan Kediri dihubungi, ditelepon, di WhatsApp, saeneke resep ditebus pengen meteng, panggah ndak meteng. Diomongi karo Pak Lurah, kono lho golek dukun ning isore Gunung Semeru, gak meteng. Melayu nang isore Gunung Kelut ndak meteng. Akhirnya Pak Lurah jajal terakhir kono isore Gunung Merapi, melayu rono keprujut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek duwe anak ayem. Akhirnya duwe anak tenan ayem. Anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh. Kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh, kon mondok moh. Dino-dino mek glegeken. Andile apuk. Ombe apa le? Obi miying. Enak le, enak mak. Mak njaluk le, mak pekok. Wis ngene. Yo. Sampeyan aja golek barang sing ora enek kesel. Apa donya ki sing gak enek? Bahagia. Donya ki duduk panggenan bahagia. Bahagia ki ning swarga ngono lho. Donya ki panggenane masalah. Lek swarga ki panggenan bahagia. Ning swarga ki ora nek wong susah, ayem terus. Ora nek wong mati urip terus, ora nek wong lara nom terus. Ora nek wong lara waras terus, ora nek wong tuwek enom terus. Swarga iki lho, swarga ki sok paling ndek dhewe. Wong sitok ki duwe pelayan 300. Tiap dina nyuguhne panganan 300 macem, mulai sing pertama sampai terakhir gak enek sing padha. Ben dina sampean dikai minuman 300 macem, mulai sing pertama sampai ping 300 gak enek sing padha. Kuwi paling ndek dhewe. Sok sampean Pak ning kono dikai widodari 42 widodari. Bojone 43 sing ke 73 niku bojone dhewe. Sedina ngapunten iki kedawuh Kanjeng Nabi. Sedina kuat nyak ping nyatus. Sedina kuat nyak ping nyatus. Lho, tenan. Ngono kuwi nek sing batin. Lho apa kuat Pak? Jenengan ki sok dhuwure ki sekitar 17 meter. Dhuwure ki sok awake dhewe ki 17 meter, Pak. Ombone ki 3,5 meter. Lah terus anune pirang meter? Nah anune pirang meter wi? Ya umat nek ping 100 ya umat. Wong konakane nek 1 meter setengah.
Sampeyan aja golek ning donya bahagia. Bahagia iki panggenane nang suar. Mula Kanjeng Nabi ki lek ndongakne wong dadi manten apa tau bahagia. Kanjeng Nabi lek ndongakne manten barok. Allahumma barik barik barik. Ora tau ndongakne bahagia, mergo donya gak ketemu. Donya ki panggenane masalah. Ngono lho yu. Lah barokah ki duduk bahagia, barokah ki tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, wis rabi sregep salat ki barokah. Sadurunge rabi gak Jumatan, wis rabi Jumatan ki barokah. Sadurunge rabi sing lanang gak tau jamaah, wis rabi sregep jamaah ki barokah. Sadurunge rabi gak tau nutup aurat, wis rabi nutup aurat ki jenenge barokah. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, wis rabi bandar. Kuwi jenenge pekok. Aja golek bahagia. Mula sampeyan iki ora usah gampang iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih iki ya ndek masalah. Rumangsamu tanggamu sing tumpakane pajero ki wong ayem, ki wong kemeng. Mula wong branggan nembungne urip ning donya ki sawangsi. Kayak godhong suruh lho, siji kok sawang halus, siji kok sawang kasar. Kuwi lek digeget padha pahite. Ngene lho, mek sawangane tok. Tanggamu sing kok sawang ayem tak dudui, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri saking awakmu gak ero. Ngono lho yo. Lek ditangga tumpakane pajero liwat ngarepamu, semantan ana iki lho wong kemeng liwat, iki lho wong kemeng liwat. Iki padha kemenge. Wong donya kok. Donya ki panggenane Mas. Urung dadi lurah masalah. Wis dadi lurah masalah, bar dadi lurah nggih, mula lurah ki maknane ngelune sirah. Lho nggih to. Indonesia ki kapan to leren teko masalah? Pak Karno ceblok ya mergo ndek masalah. Orde Lama, Pak Harto ceblok duwe masalah, jere Orde Baru. Barino diganti Pak Habibie ya masalah neh. Mergo duwe dosa ngeculne timur-timur. Wis to srenek-lerene. Pak SBY ya amblek ya dipaido ae. Saiki Pak Jokowi. Pak Jokowi winginane lho, urung dadi presiden masalah, pas dadi presiden masalah. Saiki bar dadi presiden, sampean delok dikuyo-kuyo kaya Roy Suryo kuwi. Wis ngene iki donya iki urung arep tak petuki urung petuk Pak Jokowi. Arep tak omongin donya iki sing ngeten iki Pak Jokowi, ora usah susah. Golek ayem ning swarga, ngono lho. Kiai iki rumangsamu ayem. Masalah ngene iki mikir engko digawani berkat apa ora ngono ya ana. Donya iki koyo wong bal-balan lho, ora entuk bal masalah, entuk bal ya ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tak anggit dicekel digo mulih nang branggahan, malah heng. Njajal bal-bal kok cekel malah heng. Dadi ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Lho mari dioper lho kok diuber neh to. Lah lek kok ubernya apa mau kok operne iki lho. Aku ndelok wong bal-balan kaya wong kempeng kok Pak Lurah. Yo ngono kuwi donya iki. Yo. Wis leren lah iri karo tanggamu. Tanggamu ki yo masalah tok kuwi. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova sore-sore liwat sawah. Sing wedok roh wong lanang karo wong wedok ning sawah unduh sawi. Lha kok sing numpak Kijang Innova iki lho kok muni ngene, ya nyapa cara awake dhewe duwe sawah, sore-sore iso unduh sawah, apa unduh sawi, unduh sawah. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova liwat sawah. Ning sawah enek wong unduh sawi lanang karo wedok. Lha kok sing numpak Kijang Innova muni ngene, "Yuh ya, delok wong loro kae. Unduh sawi kok seneng." Cara awake dhewe duwe sawah ya, iso nandur sawi, sore-sore iso unduh sawi. Jere sing numpak Innova. Lah sing unduh sawi, sing wedok nyawang sing numpak Kijang Innova. Ya, delok wong kae wong loro sore-sore numpak Kijang Innova. Alah ya, cara awake dhewe duwe Innova sore-sore iso mlaku-mlaku ya,
tibane wong loro padha pekoke aku. Jere sing numpak kijang numpak sing ayem sing ngundhuh sawi, jere sing ngundhuh sawi sing ayem sing numpak kijang. Wis leren leh muiri karo tangga. Kuwi asline ya wong kemeng. Yo donya ki panggenane Mas. Diling-iling, 3 perkara sing ora iso dihindari. 1 kematian, yang kedua masalah. Sing nomor 3, tak marekne pisan. Mari ngene iki bar. Yo ngene iki donya masalah. Ngono lho, ngrungokne ngaji diangkit suwi tibane dilut. Yo ngene iki donya. Aku kadung dikai mangan sik dadi kewarken iki aku. Sing nomor 3 perkara sing gak iso dihindari ning donya iki apa? Dipaido wong. Kalamun nas wis ora iso. Urip iki mah dipaido. Ora usah kaget pancen iki donya, ora iso dihindari dipaido. Awakmu kena mantu gedhen lah mbok beleh sapi 7. Agak dipaido. Ora sanggumun nek wong mantu dipaido. Wis kok layani kaya apa lak panggah ya alah jenenge rewang kok seminggu kok panggah sambel goreng nek lawe panggah iye kok kayak sapi ya dipaido bedina sapi wetengku sampe masur gak mari-mari ya wis ngene iki donya kuwi. Mula Luqman Al-Hakim nate badhe teng pasar tindak teng pasar nggawa jarane dituntun. Enek sing ngeruh langsung maido iki piye iki kok jaran kok ora ditumpaki. Lho kok jaran kok mek dituntun. Iki piye karepe iki? Dilokne karo wong. Luqman Al-Hakim krungu, "Le, jarane dituntun dilokne le. Bapak tak numpak ya sampe ning ngisor." Akhirnya tenan Luqman Al-Hakim numpak jaran, mlaku anake ning ngisor. Entuk 2 kilo dilokne. Iki piye to bapak kok pekok iki? Lho kok bapake malah numpak anake ning ngisor iki piye iki? Le, bapak dilokne mergo numpak. Wis le kowe sing numpak bapak ning ngisor. Akhirnya anake sing numpak Luqman Al-Hakim ning ngisor. Entuk 3 kilo dipaido, "Biyo, bocah kok ora duga. Malah bapake kok ning ngisor anake numpak." Dilokne neh. Akhirnya tenan, le dilokne neh. Wis ayo le. Jarane ditumpaki bareng, bapake ya numpak, anake numpak. Akhirnya mlaku neh entuk 3 kilo dirasani neh biyo mentolo men. Jaran kok ngono tumpaki wong loro. Akhirnya lah kok mudhun wong loro iki nuntun jaran. Lah kok wis meh teko pasar dilokne neh biyo wong kok goblok. Terus jarane lagi apa kok dituntun. Pak Lurah ora usah gugu omongane wong-wong lho. Wis to dadi lurah iki gak dipaido ae. Ngono lho, Mas polisi, wis ngono kuwi. Dadi polisi iki dipaido ae. Wis donya. Oi. Donya iki. Wis iki lek sing mantu gedhen lek dipaido aja nesu. Ya pancen iki ning ndo. Ora ning penere wong iki. Ngaji dawa ya kedawan, ngaji cendhek ya kecendheken. Lah terus karepmu piye? Dadi manusa iki gak iso menghindar karo jenenge kematian. Wis to nglakonono apa ya? Tapi iling awakmu kabeh bakal mati. Bu. Cara sampean ditawani karo malaikat umur dawa karo umur cendhek milih pundi? Bu. Pak, cara sampean ditawani karo malaikat umur dawa karo umur cendhek milih umur. Wis ngene pilihane 3. Sampean karo malaikat ditawani, "Yu, sampean milih umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati?" Milih ndi sampean? Dawa apa cendhek apa ora mati-mati? Pilihane 3 kok sak cekape. Pak Lurah kon milih 3 sak cekape. Umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Lek kula milih ora mati-mati. Duh,
apa enten Pak Lukman wong ora mati-mati urip terus enek. Mati ki mek ketoke hakikate jek urip. Mati ki mek ketoke hakikate jek urip. Sampe nek tindak teng Blitar enek makom niku jenenge makome presiden pertama. Makome Insinyur Soekarno. Pak Karno niku Pak Lurah tak ngen niku koyok mati ki mek ketoke hakikate jek urip. Lho kok ngoten? Lho ben dina ki nampa tamu. Pak Karno ki mati tapi ben dina nampa tamu koyok wong urip. Ya Allah tamune teko Blitar, luar Jawa Timur. Tak ngen Pak Karno ki lho. Kok jek urip, mati mek ketoke hakikate jek urip. Lha ben dina nampa tamu. Jadi Pak Karno niki pun sedo tapi koyok wong urip mergo ben dina nampa tamu. Lah awakmu yu wong urip tapi ra tau nampa tamu kaya wong. Dadi Pak Karno ki wis mati tapi mendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Kuwi wong urip terus si Pak Karno iki lho. Pak Karno ki wis mati tapi mendina ki dibahas wong kaya wong urip. Cak SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, tak kuliah bahas. Nangkruk ning perapatan bahas, ning pos kampling bahas, ning warung kopi bahas. Pak Karno ki wis mati tapi koyok wong urip dina dibahas wong. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas koyok wong. Blas ora enek sing bahas awake dhewe. Yo. Pak Karno ki wis mati tapi fotone ki didol payu. Yo njajal fotomu gedekno terus dolen yo. Tenan. Dadi Pak Karno ki sedo ki mek ketoke hakikate kaya jek urip lho. Lho nggih. Kula niki kan alumni Jampes. Mbah Iksan ki mualif Sirajut Talibin. Makome iki mendina iki enek tamune masyaallah. Mbah Iksan iki pun sedo tapi kaya wong urip, mendina napa tamu kok. Makome Mbah Jazuli, mbahipun Gus Makmun, jan kaya wong sugeng, mendina napa tamu. Gus Dur niku masyaallah. Gus Dur iki pun sedo tapi tamune sampai ditutup lho panggah ngengkel. Pintu makam ditutup lho sing antri pengen sowan ning makame Gus Dur masyaallah. Masya Allah, Gus Dur ki pun sedo tapi koyok wong urip lah bendina tamune ki ra pedhot. Adek kabeh lek sowan ngene Gus Dur maca tahlil, adek sitok mulih ra nek sing digawani berkat. Sing tahlil gini Mbah Jazuli gini Mbah Iksan urung tau ana sing digawani berkat. Ngono ki yo ora nesu ki. Jajal yu sampean ngenekno slametan sewon undangan wong Branggahan mulih ora kok gawani berkat ora viral ning TikTok. Lha sing tukang gawe TikTok lho iki jenenge kontainer iki. Wong tukang gawe konten iki jenenge kontainer. Iki aku ning dia pagah melu iki. Iki lho sing marakne aku tas ngaji ke Hong Kong bareng ya iki. Iki marakne aku terkenal ya Yo. Iya ora. Dadi ning donya ki ana wong ki ketok-etok mati, hakikate jek urip. Lho lek ngono manusa ki sing hebat piye? Urip terus gak mati-mati. Terus pertanyaane, pripun Pak Lukman Amri kula niki saged urip terus gak mati-mati? Sitok ae. Kudu duwe tinggalan. Uang ki lek ndek tinggalan, ketoke mati, tapi hakikate kaya jek urip. Oh ning Branggahan urung enek masjid, sampean bangun masjid. Engko sampean sedo kok masjid ki jek urip, sampean kaya wong urip. Lah sing wakaf tanah digembangun masjid ki wonge sedo, Pak. Tapi bendina kaya wong urip oleh ganjarane salat. Iki lho sing wakaf masjid kono kok kono. Lho. Sing wakaf tanah sing digawe masjid kae wong pun sedo tapi jenengan Jumatan sing Jumatan nek wong 100 sing wakaf tanah iki oleh ganjaran ibadah Jumatan wong 100 tanpa mengurangi sing Jumatan iki lho sing diarani sedekah jariyah. Dadi sampeyan nek pengen urip terus kudu duwe tinggalan.
Oh ning Branggan urung enek pondok, sampean bangun pondok. Pondoke jek urip sampean sedo, sampean koyo wong urip. Mergo nyapa? Pondok iki dadi tinggalan jenengan. Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Iksan iki koyo wong urip, bedina oleh transferan pahala. Karena nyapa? Duwe tinggalan pondok ploso, duwe tinggalan pondok Jampes. Mula nek pengen urip terus kudu duwe ting. Wah iya lah kuwi. Ning kene urung enek TPQ, sampean bangun TPQ. Engko tambahan sedo TPQ-ne jek urip, sampean kaya wong urip. Mergo bendina sampean oleh kebaikan. Lho, lek ngono wong lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Ngono lho. Yo. Kudu duwe tinggalan. Duwe tinggalan. Ning kene urung enek majelis yasin, majelis tahlil. Sampeyan ngedekne yasinan tahlilan. Sampeyan sedo kok majelis yasin karo tahlil iki jek urip. Sampeyan kaya wong urip. Iki sing ngrintis majelis sholawat nariyah. Mungkin sing ngrintis iki pun sedo. Sing mendirikan pun sedo. Tapi kok majelis sholawat nariyah jek urip. Iki sing ngrintis kaya wong urip. Mula awake dhewe lek iso kudu duwe tinggalan. Ning kene urung enek majelis utuk. Terus sampean nggih majelis utuk. Sampean mati. Ning alam kubur ndiase tutuki karo malaikat. Mergo duwe tinggalan majelis utuk. Niki ninggalne perkara iki niki Pak Lurah. Lha tenan mula aja sembrono nang donya. Lek pengen urip terus kudu duwe tinggalan. Ngono lho. Lho lek ngono lek pengen urip terus piye? Berjuang. Kok lek wis berjuang duwe ting, saya tidak bisa membayangkan itu sih, Masya Allah. Dah nih senenge sing bangun Masjid Al Amin, dah nih senenge sing wakaf tanah Masjid Al Amin. Ya Allah, mula awake dhewe kudu berusaha duwe tinggalan. Kula niki dadi wong Blitar tahun 2000, Pak. Tahun 2000 niki kula merintis jamaah Yasin pemuda, Pak. Sampai hari ini jek enek niku majelis niku. Lho nggih. Lah kuwi saleh aku mati ya duwe tinggalan majelis yasinan kuwi. Kula niki duwe kagungan majelis rutinan pengajian, Pak. Selapan dina pisan. Niku lek yo aku mati majelis uyep, aku yo koyo wong uyep. Lho mula awake dhewe kudu duwe tinggalan, lek pengen duwe tinggalan awake dhewe kudu berjuang. Lah sampeyan eling-eling berjuang niku sak mampune. Sampeyan nek kon wakaf tanah kangge masjid sakmono ora mampu. Lah mampumu apa? Mampuku titip semen 10 sak. Di sampeyan titip semen 10 sak. Kok masjid iki berdiri kokoh. Sampeyan kaya wong urip, Pak. Selama masjid iki berdiri, sampeyan terus oleh kebaikan. Mergo nyapa sampeyan duwe tinggalan semen 10 sak. Pak Lukman kula lek kon nyumbang semen yo ora mampu. Lah mampumu apa? Kula tak ngewangi masang botone mawon, ngewangi masang batakone mawon, ngewangi masang keramike mawon. Ya wis sampean macak dadi tukang. Masjid sik berdiri kokoh, sampean panggah oleh ganjarane. Alah Pak Lukman kula lek kon tukang yo ora iso. Lah iso apa? Saged kula ki mek masakne tukang. Sampeyan ora iso nak niwe isone mek masak. Ya wis sampean bantu pembangunan masjid itu. Jenengan masakne tukang sing nyambut gawe ning masjid. Niku masjid itu berdiri kokoh. Sampeyan tetep oleh kebaikan. Sampeyan koyo wong urip. Mula lek pengen urip terus berjuang. Kula lek kon bangun TPQ ya mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis mulang. Pancen mampune sampean mulang. Tapi lek ora mampu aja mulang, ngono bingung nih bocah-bocah iku. Wong ora patek paham ngulang TPQ. Ya berjuang iki sak mampune. Kula niku iso kula mek omong ya. Omong ae berjuang pancen incok ngomong kok. Ngomong tak omongi ayo putrane dipondokne, ayo bangun pondok, ayo bangun masjid. Lho nggih. Sampeyan ngewangi bangun masjid ra iso,
nyumbang ya ora iso, nukang ya ora iso, masak ya ora iso. Lah iso apa to yu? Saged kula mek ngoprak-ngoprak kalih jamaah teng masjid. Ya wis sampean ngoprak-ngoprak karo jamaah nang masjid. Lah isone sampean ngeramekne masjid jamaah ya wis jamaah wae. Kok masjid itu berdiri kokoh biyen sing ngeramekne lantaran jenengan. Selama masjid itu berdiri panjenengan terus oleh kebaikan. Kula lek pengen urip terus piye pengen urip terus apa dawa umure apa cendhek apa urip terus? Isomu ki gawe konten ngene iki ya gawe konten ngene iki iso mono. Nek kiai ceramah kok rekam terus kok unggahne. Ya wis ngono kuwi pancen isone ngono kuwi kok. Sampe nek kon ceramah ya mulak kuwi malah. Pancen isone ya wis ngono kuwi wis. Urip ki sing penting Lah berjuang ki sak mampune. Nek sampean mampu mulang ya mulango. Nek sampean mampu ceramah ya ceramah. Penting Lah wong iki lek berjuang kok duwe tinggalan, lek duwe tinggalan iki mek ketok-etok mati tapi hakikate JU dil nggih. Wis sak terus nih. Dawe malaikat Jibril Aisma syi'ta fa innaka mayitun. He wong Brangganuri posak sirmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Kongkon urip sak sire tapi redaksi setelahnya tapi ilingo awakmu mati. Lho lek ngono hadis ini punya kesimpulan berbalik. He wong Branggahan, ojo urip sak sirmu mergo awakmu bakale. Lho. Mula manusa ki ning swarga niku urip sak sire Pak Lurah. Mergo ning swarga ki gak mati. Tapi lek ning donya ki bakal mati aja sak sire. Lah nyapa? Siji wong mati niku enek sing husnul khotimah, enek sing suul. Lho kabeh wong iki pengen mati husnul khotimah. Husnul itu kebaikan, al khotimah itu yang akhir. Mati husnul khotimah itu mati dalam keadaan melakukan kebaikan. Ngrungokne pengajian mati husnul khotimah, jamaah mati husnul khotimah, deres Quran mati husnul khotimah, deres HP. Kabeh wong pengen husnul khotimah. Mula lek pengen husnul khotimah aja urip sak sire dhewe. Tapi piye ngulinakno penggawe apik, mergo yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Wong mati ki nggawa kulino. Mula ning donya ngulinakno penggawe apik, engko lek mati ben mati dalam keadaan apik. Mati ki mergo kulino lho. Teng Blitar itu ada seorang ibu tua, umurnya sekitar 85 tahun, istiqomah jamaah teng musala. Omahe karo musala 50 meter. Jamaah maghrib kondur jamaah jek entuk 20 meter tiba. Ibu tua niku melu tarekah qadiriyah wa naqsabandiyah. Nalikane awake sehat, tangane iki gak tau lepas teko tasbih, Pak. Senengane wis pokok nyekel tasbih, akhire bar jamaah maghrib tiba, ditangekne karo anake, lah kok langsung stroke. Digawa nang rumah sakit Blitar, mulai stroke sampai sedo, ya Allah, tangane niki mboten purun mendel ngeten terus. Niku di video dikirimi teng kula. Niki lho Pak Lukman ibu kula, tangane mboten purun mandek. Sampai dia wafat lagi mandek, Pak. Lah nyapa kok tangane pegang ngene iki lho, mati ki nggawa kulino iki lho. Krana kulinane iki nyekel tasbih, zikir, basa mati lah kok zikir iki gak cepet. Mula aja urip sak sire dhewe, ben awake dhewe iso husnul khotimah. Iki lho. Ada seorang laki-laki masuk ICU, stroke gak sadar, tangane nglembrehi pegang ngeten, ditakokne nang anake wedok, "Nduk, abahmu tangane kok ngoten?" "Abah niku nalikane sehat, mboten nate lepas toko tasbih." Lho. Mula aja nggawa umur nek ning Branggahan sok enek wong mati tangane ngene. Nyapa nduk ibuku mati kok tangane ngene? Lah uripe dolanan ha. Bar kula muni ngono ki enek sing ngentahi yai sok ben enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono. Bu, ngulinakno penggawe ben matine apik.
Aja sak siri dhewe. Mergo apik karo elek bolak-balik tak aturi mergo kulino. Lek enek wong apik iki mergo kulino nglakoni apik, lek enek wong elek iki mergo kulino nglakoni. Lho sing doyan rokok karo ora doyan rokok iki padha lho Pak Lurah penyebabe kulino. Ibu-ibu ora doyan rokok mergo kulino ora ngrokok, bapak-bapak iki seneng rokok mergo kulino ngrokok. Pak, lek pengen leren ngrokok, kulinakno gak ngrokok. Bu, lek pengen seneng rokok, kulinakno. Lho. Tenan, sama niki lek pengen dadi wong apik ngulinakno. Ora ning wong apik dadaki, ora ning wong elek dadaki. Mergo kulino. Bu. Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel mergo sampean raku. Teman paling tak ceritani gak percaya. Niki nang Arab Saudi iki nyoto. Cah cilik-cilik lho kok pinter bahasa Arab to. Mergoku lho tenan mulai hari ini ngulinakno penggawe apik. Lho tenan. Wong apik karo elek iki mergo kulino. Ora enek wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Zikir iki angel apa penak? Zikir iki. Zikir angel apa penak, Bu? Penak wong mek subhanallah, astagfirullah, alhamdulillah. Penak toh, tapi lek ra kulino angel lho. Zikir iki penak, tapi lek ra kulino angel. Wong dikabari tanggane mati, yo anu mati lho, joh mati, ya ngono iki. Ya nggih. Wong listrik mati iki lho sak branggani bareng. Yo, basa murup bareng. Ya. Ya pancen kulinane ngono kuwi ya, mesti lek listrik mati pet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik murupiar alhamdulillah. Kulino. Woi. Kulino. Lek ra kulino angel. Mangan lek ra kulino ya ora tau maca bismillah kok. Dibuka uwat. Bar ya ora alhamdulillah malah puwedes. Ya ngono. Ora kulino. Mesti nek kulino arep maem maca bismillah, bar maem alhamdulillah. Kulinakno. Eman-eman. Samane bendina masuk kamar mandi ping pira jajal? Lho, mlebu kamar mandi ki ngulinakno mlebu sikil, metu sikil. Lho eman-eman iki kulinakno. Lho niki eman-eman gawe sandal iki kulinakno dhisikne sikil tengen, golek nyepot dhisikne sikil kulinakno. Munggah nang telundakan masjid kulinakno kaki kanan, engko mudhun teko telundakan masjid kaki. Eman-eman iki kulinakno. Gawe klambi iki kulinakno memulai anggota kanan, kok lek melepas kulinakno anggota eman-eman mergo kembendina dinyanyi. Kulinakne. Zikir iki gampang lek ra kulino angel. Ngumpuli bojo lek ra kulino ya ora tau maca bismillah. Dibuka niki wat. Bar ya alhamdulillah buaya dongke enak tenan. Sing wedok ditakoni enak Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Maya sesuk neh ya insya. Tenan kulinakno. Arep numpak motor maca bismillah, mudhun ke sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne. Aja kaya ogenku. Gelem zikir iki lek nek lindu. Lek nek lindu kuwi sak brangan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Boleh dunia kalem ya dikira kalem la ilaha illallah. Lindune mandek ya mandek. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Pancen kulinane ya ngono kuwi. Yo lindune teko la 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 la. Wes mulai saiki ngulinakno di. Aja sak sire dhewe urip iki. Wong zikir lho ibadah sing penak, tapi kudu dikulinak. Dikulinakne. Arep sare nyapa to? Ndadak mikir BRI barang iki. Wayahe pasok prayo pasok. Alah dike maca selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai sare kok engko ora tangi bablas sedo iki lho sing darani husnul jamaah ki abot wenteng jamaah abot wenteng
Abot kangge sing ra kulino, lek kangge sing kulino. Dadi sing gelem jamaah ning Masjid Al Amin iki rungokno duduk pengurus NU, duduk kiai, duduk tukang ceramah, duduk alumni pesantren. Sing sregep jamaah iki duduk wong sing omahe cedhek masjid. Sing sregep jamaah iki mek wong sitok, sapa? Sing kulino. Omahe mepet masjid, lek ra kulino, krungu azan girap-girap. Ora sah nesu, kok sing cedhek masjid cangkemmu ngono. Lho sing sregep jamaah iki mek wong kulino. Lek ra kulino abot. Mula mulai hari ini kulinakno, Pak. Kulinakno. Teng Blitar nek seorang perempuan sekitar 30 tahun ini gak pedhot jamaah. Ngapunten maca Qur'ane mboten saged. Awet kula dadi wong Blitar tahun 2000 sampai sedo gak pernah. Leren jamaah niku gerah niku lho, Pak. Tahun 2013 kula takoni, jenengan iki lho jenenge salat kok 5 wektu mesti jamaah. Mbok Lukman iki dikai resep. Kesane kula istiqomah jamaah kados jenengan, mboten gadah resep lho Nak Lukman. Lho kok sruwegep jenengan, anu Nak Lukman, kula iki salat lek dhewe niku kaya gak penak. Kaya piye ngoten. Kula iki kadung kulino jamaah, salat lek gak jamaah ra penak. Subhanallah. Niki maca Quran mboten saged, Pak Bu. Tapi puluhan tahun gak berhenti jamaah apa barokahe. Kanjeng Nabi garansi, sapa wong istiqomah jamaah la yusibu faqrun bidunya, ning donya diparingi cukup ekonomi ini. Tidak hanya orangnya, sampai putrane iki karo Allah diparingi ekonomi ini putrane kabeh tuwa-tuwa. Ngapunten sugih usahane maju-maju. Iki mergo nyapa? Barokah ibuke sregep jamaah iki lho. Nah, jamaah iki abot apa ora balik eneh, kulino apa ora. Hei. Kok enek lho wong lanang salat dhewe kendel. Lho, sampean tak jaluk lek salat iki jamaah, mergo salat iki lek jamaah dituku borongan, Pak. Sampeyan tingali teng kitab Kifayatul Adqiya. Wong iki lek gelem salat jamaah, karo Allah ditebas 17 derajat tuh. Salat iki paling gede ukurane 17 derajat. Salat iki hitungane derajat, Bu. Lek abot kilo, lek jarak ya kilo, kan enek to. Lek tensi nih kok tensine piro? Enek ukurane. Lek salat iki derajat. Lah salat iki paling dhuwur derajate piro? 17. Sapa wong gelem salat jamaah karo Allah diparingi ganjaran nilai 17 derajat. Tapi kudu jamaah. Lho nggih, mergo wong lek salat jamaah karo Allah dituku borongan, gak dituku ijen-ijen. Sing didelok imame, kok imame khusuk, kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame ndak khusuk, kat imame khusuk napa ora mboten deloken makmume. Engko kok enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tulisan 17 derajat. Akhirnya makmume didelok mulai teko lor, nyitok, piye kat blas. Masjid ni Al Amin. Mosok gak enek sing khusuk mboten. Lah nyapa tekat duka kabare pantune kepangan wereng. Salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Luar nanti kat ajeng kula setip salate. Lah nyapa mboten enten sing khusuk aja. Panggah tulisan 17 derajat. Lho kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem salat jamaah nang masjid berarti mlebu nang kasih sayangku. Wis panggah tulisan 17 derajat. Iki lho penake wong salat jamaah. Aja dhewe, Pak, sama lek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk oleh sak derajat. Kuwi lek khusuk, lek ora khusuk malah min. Wong salat dhewe tak reken kendel. Jamaah. Jamaah. Diomongi mek mentelenge. Jamaah. Sampeyan percaya kayu sak kilo payu 5.000. Loh. Napa enten Pak Lukman kayu sak kilo payu 5.000 enek. Sarate sitok gak pisah karo rambutan. Lho kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Sama delok ning pasar Branggan ya. Enek wong bakul rambutan digantung ya. Sampeyan takon, "Bu, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampeyan muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng, "Awakmu ngomong apa kemu?" Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan, lho kok regane padha karo rambutan to. Ora trimo kayune yu, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Kayu kok misah kok rambutan diwehne lho sampean moh.
diguak ning tong sama lek pengen payu larang nempel o masjid iki. Masjid ki dadi rambutane, awake dhewe dadi kayune. Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe, nempel o masjid kalau mergo masjid ki Baitullah. Sing marakne larang kuwi rambutane, sing marakne larang kuwi masjid. Aja salat dhewe. Wong salat dhewe tak reken kendel lho. Wong Sayyidina Abu Bakar niku nate Pak nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lha kok jenazah ubah. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bak, udarno taline jenazah urip neh." Akhire tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka. Brak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah iki dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bak, golekno kayu." Ducali kayu, ula niki ajeng digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok malah nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula? Enten apa jenengan arep gepuk kula? Innallaha amarani an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya langsung matur, "Hei ula, apa salah jenazah iki? Kok awakmu dikongkon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Akhirnya ulane matur, "Salah sepele Sayyidina Abu Bakar." Apa salah? Niki mbiyen nalikane urip nang Branggan, nalikane urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki nalikane uripe bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan gak budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu adzan panggah delok TV ora budal jamaah, sok lek mati dikrokoti. Krungu adzan panggah jagongan ning emperan omah, sok lek mati disiksa karo Bu, ki masjid sing anyar iki spekere enten apa mboten? Dukno ae. Timbang wong Branggahan sok akeh sing dikrokoti. Jamaah Bu nggih. Krungu azan ndang budal nang masjid. Golek tanggane gak jamaah panggah tengok-tengok ning emperan. Gak usah poklokne, awakmu mlaku karo muni ula. Krungu adzan delok TV ini dipateni budal ja. Anake kok takon, "Bunda nyapa to pendak enek adzan kok TV ini dipateni?" Jawaban, "Ula nduk, ula." Bu, golek bojo sampean takon, "Bu sing ngaji ning peresmian masjidmu sapa lho Pak Lukman?" Apa judule, Bu? Lha krungu adzan ra jamaah lho dikrokoti ula. Benjing lek krungu adzan subuh, bapak cacah digugah Bu nggih. Karo dipiceti kentole, "Ya, subuh ya, subuh." Kok panggah molet ae, munggah nang pupune. "Ya, subuh ya, jamaah ya." Kok panggah molet ae, munggah nang bangkeane. Beang terno yu, "Ya, ula ya, ula." Lho kok malah sing wedok njurit, "Lho ya kok ulamu to sing tangi, kowe iki lho tangi ya." Niki sing tukang adzan subuh nuwun sewu Mas, Pak, benjing sing adzan subuh tulung didelok jamaah tambah apa ora. Sama nitung sandale. Golek sampai sing jamaah panggah bar komat bengok sing buanter. Ulo. Bu, jamaah nggih. Jamaah abot apa ora balik neh kulino apa? Wis urip ning donya aja sak sire dhewe, ngulinakno penggawe apik. Mergo awake dhewe bakale nomor loro. Wasiate malaikat Jibril dateng ummate Kanjeng Nabi apa wau yo? Demeno kok ula. Kuwi bojone sapa kuwi?
Solikin. Judulnya apa, Bu? Mau Pak Lukman ngaji ulo. Berbari ngono, ulo mundi ya. Sing nomor loro wa ahbib mang syi'ta fa innaka mufariquh. Wong branggan demeno karo apa ae sapa ae tapi ilinga sing kok demeni bakale kok pisah. Sing kok demeni bakale kok ting. Kalau malaikat Jibril jenengan kon seneng karo apa ae sapa ae tapi ilinga sing kok demeni bakale kok tinggal. Manusa niku asale enggak enek terus enek. Nalikane awake dhewe enek ning donya pertama kali jenenge bayi. Sampeyan delok. Bayi iku begitu lahir ceprot sampeyan delok tangane lak gegem. Ora eneng bayi lahir begari gak eneng. Bayi iki lahir ceprot tangane gegem. Iki dawuh ulama, manusa ki awit lahir wis duwe cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Dadi manusa iki cilik pancen demenane karo bondo. Loh, lahir iki lho tangane gegem. Mula sampean delok wong Blitar karo wong Kediri, senengane lak lumpuk-lumpuk. Lumpuk-lumpuk omah, lumpuk-lumpuk sawah, lumpuk-lumpuk motor. Wis di omah nang Kediri nglumpuk neneh nang Jombang nglumpuk neneh nang Mojokerto. Manusa ki lek wis ning donya senengane lumpuk-lumpuk. Ning kono enek Indomaret, kono enek Alfamaret, Indomaret, Alfamaret. Ya sing ngono ki donya iki manusa ki cara lumrah donya iki karo manusa diglintiri cilik-cilik terus diuntal. Dadi manusa ki awet cilik wis duwe cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Tapi delok lek wis mati, manusa ki tangane begar. Begitu dia meninggalkan dunia ini kecelek, Pak. Tibane sing digegem lha kok diculne mak piar. Ora neng wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju. Wong mati ki mesti tangane begar, Pak Lurah. Ini maknane piye? Kowe lho sing kok lumpuk-lumpukne kalau akhirnya kok culne piar. Omahe diculne piar, mobile diculne bojone. Kalau sing janji sing hidup semati. Aja nemen-nemen nek mbelani donya ki bakale kok tinggal. Piar. Sayyidina Ali niku nate, Pak. Bengok ning ngisore gapura kuburan. Madhep nang kuburan, wahai penghuni kuburan. Sampeyan gak pengen roh ceritane keluargamu nang donya. Tak ceritani sawahmu tekjik. Geroyokan anak-anakmu, anakmu sing nomor 1 karo nomor 6 iki dina gak akor mergo royokan tinggalamu. Iki lho, tak ceritani. Donyamu sing kok lumpukne biyen saiki kok tinggal dadi geger tekjik. Jabatamu sing kok belani kok ngono kae. Urung 7 dinane dikenteni kancamu. Lho, sampe ngono. Bojomu sing janji sing hidup semati, tenan urung pendak pisan dirabi Kyai Blitar. Dawe Sayyidina Ali cara wong ning kuburan iso muni, nggih Sayyidina Ali. Tibane sing kula belani, kula tinggal sedaya. Mula wong mati niku ditutne perkara 3, 1 bandane, 2 keluargane, 3 amale. Sing 2 balik keluargane karo bondone balik, sing panggah melu amal. Bojone sing janji sing hidup semati, roh sing lanang dikubur ya etok-etoke nangis. Ditakoni karo sing duduk kuburan, mungkin nderek napa pripun, Bu? Nak irih. Klosone iki lho digombalik, montore digawa balik. Sing panggah katut melu deres Qur'ane, pengajiane, jamaahe, sedekah. Ndawaki dhewe urip ning donya ki repot karo perkara sing arep ditinggal, gak patek repot karo barang sing arep digawa. Mulai tangi turu sampai turu neh ki sing akeh niku repot karo perkara sing arep ditinggal. Gak patek repot karo sing arep kok gawa iki lho, pengajian iki. Iki digawa iki.
Sing digawa ki sampeyan zikir. Sing digawa lan jenengan sedekah jariah masjid lho sing digawa. Sing kudu dipik-pik omah sing arep ditinggal apa omah sing arep tinggeni. Sing arep ditinggal sing arep tinggeni. Wong arep ditinggal dipik-pik. Enek wong ngontrak kok omahe ditingkat lho. Iki omahmu piye duduk kontrakan. Lho. Enek omah kontrakan kok ditingkat lho. Ning kontrakan udah dipik-pik wong kontrakan no. Ya lek listrike mati dibenakne, lek mestari reget diresiki. Ya wis ngono kuwi aja kok bangun apik. Wong arep tinggal kok. Kontrakan arep ditinggal to. Sampeyan manggene rumah dinas lho kok ulul dipuwah gerbeteng. Tinggal iki. Sing kudu dipik-pik sing arep tinggeni ning alam kubur kuwi lho. Lho, ning donya duwe omah apik napa mboten pareng? Oleh. Nek sampean sedo berarti sampean ninggalne barang apik. Kuwi dadi jariah jenengan teng anak panjenengan. Monggo sampean duwe omah apik, monggo. Sing kok tinggal kok pik-pik monggo, tapi aja lali sing arep tinggeni ya kudu lho ngono lho. Yar. Lahir gegem basa mati begar, delok leh nglumpukne tibakne gak digawa Mosok Bu mek bahas kula tok ora karo apa? Jamaah Bu nggih. Jamaah ki ora piar, jamaah ki arep digawa ki lho. Siji uripa sak sirmu tapi ilingo awakmu bakale. Nomor loro demeno karo apa ae sapa ae tapi sadaro ilingo sing kok demeni bakale kok ting. Lek ngono ayo repot karo barang sing arep digawa, aja repot karo barang sing arep diting. Nomor 3 terakhir. Enek wong delok jam do bingung. Jam-jamku dhewe ya sak sirku. Sing nomor terakhir. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Wong Selopura, wong Blitar, wong Branggahan, nglakono napa ing sak sirmu tapi ilingo sing kok lakoni bakal dibales. Lho lek ngono urip ning donya aja nglakoni sak sire dhewe. Mergo apa sing awake dilakoni dibales. Fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya urip ning donya kudu ngati-ngati. Karena apa? Awake dhewe iki nandur, kok lek nandur mesti panen. Awake dhewe nglakoni apa? Allah tidak akan pernah lupa apa yang kita kerjakan. Donya karo Allah dikai CCTV, Bu. Awake dhewe iki nglakoni apa kabeh mlebu nang CCTV. Sampeyan sok ning akhirat gak iso bantah. Lah iki ta. Lah kita awakmu lagi rewangan tetiwak lagi ta. Iki lho. Awakmu bungkusi Nogosari lagi. Ketok tenan kabeh diwales lagi awakmu lagi awakmu ngondol lagi iki ketok lho dunyane karo Allah diparangi CCTV lho awake dhewe iki mbiyen jek cilik diomongi kowe iki aja nakal kowe aja nek ngaji lho aja nakal karo kancane sok nakalmu ki ketok ngono ora dong basa saiki enek teknologi enek acara jenenge acara CCTV, Anda datang Trans 7 niku. Enten. Sampeyan saiki nyolong nang Indomaret, didelok nang CCTV-ne karo Mas polisi. Lah iki wonge ya Allah, iki wong Blitar ya Allah nyolong ning Indomaret kok mek nyempakan tok lagi. Tok. Lukman nyolong, mboten Pak polisi. Nyolong, mboten iki lho. Dudu iki dipasang CCTV sing hati-hati. Lah barang iki cilik ya diwales, gede ya diwales. Nabi Isa niku nate liwat kuburan. Nabi Isa niku nabi sing iso nguripi wong mati. Nabi Isa itu nabi yang bisa menyembuhkan mata buta. Nabi Isa ki lek ning kuburan roh. Liwat kuburan roh ning jero kuburan iki nek wong disiksa, mlebet Pak ning kuburan ditakoni ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu wis pirang tahun kowe disiksa nang alam kubur. Akhire muni kula niki disiksa mulai mati sampai hari ini belum selesai urusan kula.
Lho apa salahmu? Kula niku Nabi Isa nalikane urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula sing golek kayu teng alas niku kula pikulne, kula beto wangsul terus diongkosi. Jadi wong niki manol tukang mikul kayu. Suatu hari tangga kula ngongkon kula kon ngeterne kayu ning teng desa sebelah. Kayune kula pikul, tibane desane aduh ning tengah dalan kula luwe menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan teng untu kula iki anek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten enten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niku. Sing kula dikongkon ngeteri teng desa sebelah, kula poklek klik sak tusuk gigi, bareng ngoten kula damel ngilangi slilit, bareng ngoten kula guwak. Kula ngentit mundhut sak tusuk gigi, mboten izin ngene sing duwe kayu. 11 tahun urusan kula dereng beres. Sak tusuk gigi lho Pak Lurah. Lho kok endek lho wong Branggan iki ngarit isine suket campur semangka. La ilaha illallah. Wong iki teka. Kupluke kembangan apa polos? Polos sih Pak Lurah ngawur ya. Lho tenan. Ngapunten Pak Lurah kok endek lho pejabat korupsi miliaran iki lho ya Allah. Sak tusuk gigi ki lho diwales. Rewang kok mulih bekem iwak. La ilaha illallah. Wonge teko. Ngami on-mata apa ya? Ngami on-mata. Aku winginane muni wong nggih kacamata, lha kok sing kacamata cowok poti kabeh to. Lho barang cilik iki diwales karo Allah. Masya Allah. Ngono kadang awake dhewe iki enek sing golek ramban iki ya ora tembung lho. Padahal kuwi lek ditusuk gigi dadi pira kuwi tak ngono kuwi. Lho kok sing duwe ramban gak enek wet. Lo. Tidak ada sekecil apapun amal kita ndak dibalas. Mula ulama-ulama mbiyen iki ya Allah karo dosa ki wedine kelingan nek barang apik diwales, barang elek diwales. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim melampah Mas polisi nemu apel. Krana hawane panas, apel niku dimaem, Pak. Entuk separo kelingan, lho iki apele sapa? Iki apele sapa? Iki dudu tekku, berarti aku ngambil haknya orang lain. Akhirnya digoleki nemu kebun apel. Teng mriku enten wonge. Sabit bin Ibrahim langsung, "Pak, ngapunten apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Iki sing sepalih kula wangsul nih, jenengan halalaken, Pak, nggih. Kula wedi dawuh Kanjeng Nabi, dia nek weteng kok diseni karo barang haram, orang itu tidak layak untuk masuk surga. Jenengan ikhlas jenengan halal niki sing sepalih, kula sukani jenengan malih. Pak ngapunten niki sanes kebun apel kula teng mriki namung nyambut damel. Lho, lah sing kagungan daleme tuwebeh. Pundi Banyuwangi. Jenengan nek mriko seminggu lagi dugi mriko, njaluk alamat budal nang Banyuwangi. Teko kono seminggu ketemu karo sing di kebun niku apel. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Branggahan Kediri. Nggih. Pak, niki apel jenengan pun kula maem sepalih. Sing sepalih kula wangsul nih, jenengan ikhlas nih, Pak, nggih. Sing di kebun apel gedhe kaget. Kok enek menusa kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan, iki jelas wong tenan iki. Ilek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Kok enek wong Branggahan akhlake mulyane kaya ngene iki. Akhire sing di kebun apel muni, "Mas, aku gelem ngalalne apel sing sampean maem, tapi syaratnya sitok, anakku wedok kudu kok rabi. Lek ora gelem rabi anakku sampai kapan ora bakal tak halal." Nggih, mboten napa-napa, kula nikah putrine jenengan, sing penting jenengan halal nih. Mas, aja amen nggih. Tak duduhi Mas, anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki bisu, Mas. Anakku ki stroke. Sabit bin Ibrahim batin, "Ya Allah, ya stroke." Lah engko nek ya iya.
Krana pengen dihalalne, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Senajan anak jenengan bisu, buta, tuli, setrek, mboten napa-napa. Akhirnya diceluk, "Rene Mas, tak ijab nih." Enek saksi ini dijab nih angkah tukah kobil tu nikah. "Mas, tak halal nih panganan di sampean maem. Kae kamar ibu Juni." Akhirnya moro, Bu. Krana Sabit bin Ibrahim ki wong santri arep mlebu kamar, uluk salam dhisik, padahal ngerti lek sing wedok ki budek. Panggah muni, "Assalamualaikum." Lah kok teko jero kamar iki dijawab, "Waalaikumsalam." Lho, nyerene mudeng. Tak krungu. Akhirnya tangannya ditongne. Lah kok disaut kok jero kamar, "Lho, nyerene nyentrung." Nak apa-apa. Akhirnya Sabit bin Ibrahim masuk kamar istrinya. Subhanallah, teng jero kamar tibakne wong wedok wayu, kulite resik, wajahnya cantik. Sabit bin Ibrahim matur cara sakniki, "Dik, dawe abah sampean mau bisu. Dawe abah sampean buta, tuli, stroke." Sing wedok jawab, "Nggih, abah niku seneng gawe sindiran. Abah niku seneng gawe kinayah, mripat kula wuta niku maknane wuta saking kemaksiatan. Mripat kula ki namung kula damel nyawang bapak ibu, kula damel nyawang Quran. Kula niki mboten nate nyawang sesuatu yang diharamkan oleh agama. Mata kula niki buta saking kemaksiatan. Kuping kula niki budhek mboten nate ngrungokne wong rasan-rasan. Sing kula ngrungokne wacan Quran. Lesan kula bisu dereng nate ngrasani tangga dulur kanca. Lesan kula ki namung damel deres Quran. Lesan kula damel zikir. Sikil kula setruk, maknane setruk saking kemaksiatan. Sikil kula ki namung kula damel dugi pengajian, kula damel dugi dateng salat jamaah, silaturahim. Sikil kula ki gak tau maksiat. Selawase urip urung tau melu karnaval karun joget. Ho ah ho ho ah ho mboten nate. Wonge tekan ing melu ho ah ho teka. Ing melu ho ah ho teka. Ning kene enek ho ah ho ning kene karnaval urip enek. Sampeyan yo miyok. Miyok. Ho ah ho miyok. Kula winginane ngaji teng Trenggalek Pak Lurah. Lurahe tak omongi Pak Lurah, sok ning akhirat enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa enek eri ning dalan kuwi disingkrihne. Akhire wong liwat dadi penak, wong liwat dadi lancar. Krana nglancarne wong liwat enek eri ning dalan disingkrihne, kuwi sok wong wedok niku mlebu swarga. Tenan lho Pak Lurah, aja kaget. Sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Tak omongi ngono Pak Lurah. Tapi Lurah Trenggalek. Tak omongi Lurah Trenggalek. Ning kene ya enek. Ho enek. Aduh, onton enek nih. Onyo ho Wong wedok joget ning dalan ki haram. Woi. Aman yo miyok. Aja minyak ya. Tok tahun ngarep minyak apa ya? Loh, panggah minyak. Kok cek kuat to sing dukung jenengan Pak Lurah? Minyak. Nek mlebu neraka panggah minyak. Mula wong biyen iki masyaallah karo dosa ki wedine karena apa sekecil apapun mesti dibang. Ning ya dibales. Minyak. Ya tahun ngarep minyak apa ya? Panggah minyak. Nek mboten minyak tapi ndelok sami ugi sami mawon, silit babi dientut. Lho Pak Lukman ora tau ndelok, mboten mek nginceng. Mek nginceng kan donyane titik, lah mripate citak ngene nginceng. Aku urung tahu liwat ngarep aku mboten ate. Nggen kula ki ya ora iso Pak Lurah. Piye wis pancen ya zamane malah enten teng Kediri niku daerah Puncu kecamatan niku sampai lurahe wedok nangis teng kulon.
Jane karepe ya mboten ngenekne, tapi ya niku di demo niku. Wah, jan repot wisan saiki. Jan lurahe wedok, kula sadar ya nek ngoten niku berarti wis darurat buat. Lah mengancam jiwane Bu Lurah. Jare arep dingenek, waduh tuh. Akhirnya kula omongi terus akhirnya terus mendel lho kok mulih ki nyangoni terusan. Lurahe wedok. Lurah wedok itu nyangoni. Wedok. Lurahe wedok. Mosok lurah lanang ra nyangoni. Boten Pak Lurah. Pak Lurah ngene, nak enek apa-apa. Aku nak ngopo. Alah. Ya apesku ki engko. Kula pirang dina iki viral. Mergo dina Senin niku panggih Bupati Ponorogo. Lah kok Jumat cekel KPK. Ya Allah. Masya Allah. Bu, tenang. Ojo nglakoni dosa. Mergo kabeh bakal dibales kalih Gusti. Tenang. Ada seorang ulama besar namanya Ibrahim. Namanya Ibrahim bin Adham. Niku ajeng tindak teng Masjidil Aqsa, Pak. Ibrahim bin Adham niku ajeng tindak teng Masjidil Aqsa piyambake teng Mekah. Arep tindak teng Masjidil Aqsa teko Masjidil Haram, ini Masjidil Aqsa. Perjalanannya dangu sekitar 1 minggu mungkin. Lah arep lunga niku tuku kurma digawe bekal ning dalan. Kurma mari ditimbang, lho kok nek kurma sitok ceblok ning isor timbangan. Dipundhut dimaem. Pikirane Ibrahim bin Adham, kurma iki wis katut ketimbang. Dimaem. Akhirnya kurma sing ditimbang diadai terus tindak teng Masjidil Aqsa. Teko Masjidil Aqsa salat sunnah 2 rakaat tahiyatul masjid wiritan sare. Keturun, lho kok mimpi enek malaikat loro ki mudhun. Ngrasani Ibrahim bin Adham kat ngapa? Iki lho ulama hebat. Iki lek ndonga mandi, iki waline Allah. Ning sayang seminggu kepungkur nglakoni kesalahan. Apa? Enek kurma sitok urung katut ketimbang. Lah kok dipangan. Ngelilir, kaget ya Allah kurma sitok dikenal sing tak pangan rong katut ketimbang. Langsung balik neh teng Mekah. Seminggu dugi mereka sing bakul ganti digoleki lho Mas. 15 hari yang lalu aku tuku kurma nang kene bakule sepuh kok saiki sampean. Oh nggih nika bapak kula. Mpun sedo niki tas 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, aku winginane tuku kurma ning ngene bapak sampean enek kurma sitok ceblok. Pikirku wis katut ketimbang, tibane durung ketimbang. Mas, sampean halal nih ya sitok. Sampean ahli waris. Aku gak kepengin besok nang akhirat aku diharamne mlebu swarga mergo wetengku enek barang haram. Sing bakul muni ngene, nggih, wong mek kurma sitok ae. Kula ikhlas nih, kula ahli warise. Tapi nuwun sewu Pak, dulur kula niki 11. Kula ikhlas, kula halal, duka sing 10 halal apa ora. Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh sitok-sitok. Kayak ngene iki lho wong biyen. Mergo nyapa? Sadar di balik apa yang kita lakukan mesti dibales kali Allah. Mula ning donya sing hati-hati. Ada seorang namanya Pak Mubarok. Pak Mubarok niku wong biasa, pendamelane nunggoni kebun anggur. Dadi nek wong sugih nek kebun anggur, Pak Mubarok iki ngongkon nunggoni. Pak Mubarok sama nyambut geng-gengku nunggoni kebun anggur. Nggih, akhirnya ditunggoni. Pirang-pirang tahun niku mek nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane mara. Pak Mubarok, dalem aku sampean pundhutne anggur sitok sing legi. Dipundhutne mboten legi. Dipundhutne malih mboten legi. Sampai 3 kali enggak legi. Juragane muni, Pak Mubarok, sampean iki roh apa ora anggur sing legi karo ora mboten. Lho. Lah sampean apa urung tahu mangan anggur sing sampean tunggoni mboten nate. Lah nyapa? Lah jenengan dawuhi kok nunggoni kok. Jenengan iki kok nunggoni, kula mboten wani mundhut. Mengke lek mundhut kula dituntut teng akhirat mergo amanah kula ki nunggoni. Kayak ngene iki. Nunggoni kebun anggur iki lho ya Allah. Enek nyambut gawe ning ngene pitikan kok mulih bendina ngesaki ndok. La ilaha illallah.
Wis ayo mulai hari ini nglakonono apa tapi ilingo sing kok lakoni bakale tiba. Lho lek ngono kesimpulane urip ning donya sing hati-hati karena dunia ini akan kita tinggalkan, kita akan masuk alam akhirat. Mula urip ning donya sing hati-hati, ibadah digondeli, maksiate didoi. Karena ibadah ya diwales, maksiat ya di pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne pesen kula malih, ayo masjid diseni, ayo istiqomah jamaah. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sedaya ingkang rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khotimah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Branggan ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa adzabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai awal hingga akhir usul khosoh Pak Lurah, usul khosoh sedaya kemawon ingkang hadir wonten majelis menika. Menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.